Yo. Iya. Yuk, oh ya, ayo mas, ayo mas. Yuk. Ono tangis kelayung-layung tangise wong kang wedi mati gedhong ana kuncen ana yen wis mati mongso Boy, boyo. Ayo Mas yo. Bali Mas yo.
Oh iya. Yang mana, yang mana, yang mana? Yuk dipilih, dipilih, dipilih. Ada cilok. Ada Sasuke. Apa meneh kita? Ada dimsum. Ada diriku untukmu. Aduh. Mantene. Ayo Risa. Risa. Oh, Risa Rubayu. Hah? Oh, ya. Oh, ya. Yuk. Alon-alon masih. Oh ya. Ayo ta. Oh ya. Lo. Oh ya. Oh ya. Ayo ta. Ayo. Surya Budaya. Doleh rondo. Golek liyane. Oh iya. Rondo dapat mingono sitok. Wis ucul. Lo. Ayo ta. Ayo. Yang haus. Ae. Yo. Haus. Yang mana ta? Yang mana? Ayo. Surya Budaya. Kesenangan. Kerja bareng dengan Radio Saltisa. Audionia Indo. Dia mereka. Hoa. Yo bareng ke yo. Surya Budaya. Ayo. Yo. Oh ya.
Lo, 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 lo. Yuk, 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 yuk. Selanjutnya. Hae, oh. Oh ya. Yo, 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 Ali, yo. Ali, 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 ayo. Oh. Oh ya. Asolole. Hai, hai, lo mas. Iya ya. Teplok, teplok, teplok. Oh. Nae, Lo, lo. nae. Ôi, trời ơi. Iya. Oh. Oh iya. Hả? Hello. Ôi. Ayo, Bali. Ôi. Ya. Ôi. La. Oh. Iya. Mas Dwi Prawoto kasuwun tidak mlebet wonten ing pelataran Jadilan. Mas Dwi Prawoto soho Mbak Martini, Mas Bayu, Dik Risa, ayo mlebet wonten ing pelataran Jadilan. Oh. Ayo. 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 Sindene selak ngantuk. Yo, yo. Ayo. Sesuk isih ana job. Ruput mas. Heeh. Mantene. Ya. Mantene yo. Mlebu mantene. Yo. Oh ya. Yuk, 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 Yuk. Sabar ya, Den. Deni sabar. Halo Mariano. Hai. Yuk. Woi. Ayo, iki sedulur Sinoro Wedi. Deni arep njaluk salaman karo mantene. Ayo. Bayu, Risa. Sedulur Sinoro Wedi. Deni arep njaluk salaman. Ayo Mas. Singkat yuk. Ayo. Boy, ayo. Lo, lo. Ya. Lo, ya. Iya. Lo, lo. Pucuk. Oh. Oh ya. Oh.
Bali. Kondor Heeh. lila nono pamit puli si kula nyindiki jenoni mugi ingkang antuk sulit wong sing bisa nglatini slirani Pancen abot jroning ati ninggalani wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kawula hasak derma nglampahi mongsa mene atur puji karya rahayu aja lali asring kirim warta Teplok Bali ya plok. iman nijatiku Yo yo lega. Wis maklum ta? Heeh. Heeh, Mas. Legu. Pisan meneh, Mas. Halah, isih njaluk tanduk. Yoi! Sikat yo. Oh iya. Oh ya. Oh. Sudah sembuh. Lo. Ayo, Cok. Ayo, Cok. Ana-ana bae kae. Kelot. Wae, hae. Mantene yo. Mlebu pelataran Jatilan yo. Esok enjang sore sonten yo.
Yuk, yuk, yuk.